Standar rendah. Stabil standar rendah nggih. Ingkang bibitan apa poelan niku? Poelan, kalau bibitan bagus. Pagi ini harganya pripun, Mas? Oh, harganya biasa, Mas. Biasa nggih niku. Nggak ada peningkatan, Mas. Setu wage niki pripun hargane pasar niki? Hargane panggah ndledek. Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dulur pedagang, dulur peternak, dulur petani. Selamat berjumpa kembali dengan Bangkit Wijaya Channel. Salam sehat dan sukses selalu dulur-dulurku. Pada hari ini kita berada di Pasar Ngumpul Ponorogo, tepatnya pada hari Sabtu Wage tanggal 17 Juni 2023 dulur-dulurku. Bangkit Wijaya berada di Pasar Ngumpul Ponorogo dan tentunya dulur-dulur untuk mereview harga-harga kambing yang ada pada hari ini, ikuti selalu, tonton terus video Bangkit Wijaya supaya tak ketinggalan informasi tentang harga-harga kambing dulur-dulurku. Jangan lupa video Bangkit Wijaya share sebanyak-banyaknya supaya dulur-dulur yang lain bisa mendapatkan informasi harga-harga kambing. Duh, kita ketemu sama Mbah Bowo nggih, membawa dagangannya bibitan warna kepala hitam dulur-dulur nggih. Yang satunya kendit. Mbah Bowo, nuwun sewu Mbah, assalamualaikum Mbah Kum. Waalaikumsalam, Mas. Sehat Mbah? Sehat, alhamdulillah. Nggih, kepanggih malih dina Setu Wage Pasar Ngumpul. Nuwun sewu Mbah, bibitan jenengan ini hargane pinten Mbah? Niki lanang wedok, Mas. Lanang wedok pinten Mbah Kum? 22. 2.200.000. Usianya pinten ngoten niku? Alah, sekitar 4 bulan. 4 bulanan. Dulur-dulur nggih, telinganya lempit nggih, masuk di kambing semi PE dulur-dulur nggih. Panjang dan ini juga masuk di PE dulur-dulur termasuknya nggih. Kisaran umur 4 bulan. Semoga bermanfaat dulur-dulur. Tinggi badan kurang lebih 35 up nggih. 35 up. Semoga bisa membantu sebagai bahan pertimbangan dalam pembelian bibitan yang ada pada hari ini dulur-dulur nggih. Dari Mbah Bowo. Mbah Bowo, nuwun sewu jenengan gadah nomor HP Mbah? Anu Mas, nuwun sewu Mas. Niki HP-ne mboten niku. Oh ngaten. Alamatnya mana yang tepat Mbah? Karangan Balong, Mas. Karangan Balong. Dulur-dulurku bagi yang mau membeli atau menjual beli kambing daerah Karangan Balong dan sekitarnya, monggo dihubungi Mbah Bowo nggih, yang beralamat di Karangan Balong Ponorogo. Dulur-dulur mantap kambingnya nggih. Beliaunya selalu membawa kambing bibitan. Sekarang ini berada di Pasar Ngumpul Ponorogo. Masuk dulur-dulur speknya bagus, telinganya lempit, cocok untuk indukan dan calon pemacek nggih. Mbah Bowo, matur nuwun nuwun nggih informasine, mugi barokah Mbah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mas. Oke dulur-dulur, semoga cepat laku dan mendapatkan rezeki untung dulur-dulur barokah. Amin. Oke dulur-dulurku, kita ketemu sama Mbak Nopi sama Bukti dan lagi di monggo Pak De, dilanjut. Nggih. Oke, mantap. Nggih. Dan langsung Mbak Nopi, assalamualaikum Mbak. Waalaikumsalam. Nggih, sehat Mbak nggih? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat walafiat. Mbak Setu Wage niki pinten Mbak regane niki Mbak? Kali to? Nggih. Kali 37. 3.700.000 dulur-dulur nggih. Tinggi badan 75, ini warna merah jerabang sama kepala hitam. 37 niku masih bisa dinego Mbak Nopi nggih. Saged. Masih bisa dinego Mbak Nopi yang beralamat di Tatung Balong Ponorogo dulur-dulur. Mbak Nopi niki pun ditawar niku, ditawar dereng niku Bang? Dereng. Dereng nggih, tasik ditingali mawon. Oke Mbak Nopi matur nuwun nggih informasine nggih. Mugi barokah. Assalamualaikum Mbak. Waalaikumsalam. Oke, dulur-dulurku informasi dari Mbak Nopi, semoga bermanfaat informasi dari beliaunya. Dan hari ini hari Sabtu Wage, para petani banyak yang hadir dulur-dulur nggih. Mungkin untuk melihat bibitan atau mencari kambing poelan yang ada pada hari ini. Dan kita langsung ketemu sama Mas Sus. Mas Sus, nuwun sewu, assalamualaikum Mas. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat Mas? Sehat. Alhamdulillahirabbil alamin. Nuwun sewu, tanglet regane Setu Wage niku pripun? Setu Wage stabil standar rendah. Stabil standar rendah nggih. Ingkang bibitan apa poelan niku? Poelan, kalau bibitan bagus. Bibitan bagus, poelan rendah nggih. Oke, heeh. Oke, dulur-dulur Mas Sus yang beralamat di Tadong Balong dulur-dulur nggih. Beliaunya pedagang poelan, bibitan, kambing nggih. Yang mau jual beli silahkan. Serba pisang. Serba ada nggih. Silahkan hubungi kalau mau jual beli kambing nggih. Monggo di update nomornya, Mas. 081 259 88 3219. Oke, dulur-dulur, terima kasih, Mas Sus nggih. Informasi pun, assalamualaikum, Mas. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, dulur-dulur, informasi dari Mas Sus semoga bermanfaat, dulur-dulur, nomor HP-nya, nomor linknya. Dan kita langsung ketemu sama Mbah Kung. Mbah Kung, nuwun sewu, assalamualaikum, Mbah. Waalaikumsalam. Nggih, sehat, Mbah Kung? Ya. Alhamdulillah sehat nggih. Niki induk dara, Mbah? Ini babon mana satu kali? Babon laktasi satu kali. Niki pinten regane, Mbah? Niki harga standar 15. 1.500.000 nggih. 1.500.000, kambing Jawa Randu warna merah, badannya panjang, dulur-dulur nggih. Laktasi dua kali, tinggi badan 70, dulur-dulur nggih, mantap untuk indukan masuk. Nun sewu, Mbah, daleme pundi, Mbah? Kambeng. Kambeng Slahung nggih. Slahung, iya. Asmane? Siti. Mbah Sidi. Oke, Mbah Sidi nggih, matur nuwun informasi saking jenengan nggih. Niku rega 15 saged ditego, Pak? Niki harga standar, niki nggak bisa. Oh, nggak bisa tawar. Oke, dulur, sudah harga net dari Mbah Sidi. Mbah Di, suwun nggih, pindah malih. Assalamualaikum, Mbah. Waalaikumsalam. Oke, dulur-dulur nggih, dari Mbah Sidi dengan harga 15 net nggih, dulur-dulur nggih. Semoga bermanfaat sebagai bahan pertimbangan kambing Jawa Randu. Dan kita ketemu sama Bu Nangin. Bu Nangin, assalamualaikum, Bu. Salam. Nggih, sehat, Bu? Oke, sehat. Dangu mboten panggih nggih. Oke. Nun sewu, regane doronane jenengan ini pinten, Bu? 15-an. 1.500.000-an nggih. Iya, bisa dinego. Oh, masih bisa dinego. Ini dulur-dulur, Bu Nangin yang berada di timurnya Perampatan Balong, timurnya kantor pos Balong, dulur-dulur nggih. Monggo dicari, dihubungi mau yang jual beli nggih. Dan ini kambingnya doro seharga 1.500.000-an, dulur-dulur nggih. Semoga informasi dari beliaunya bermanfaat. Dan ini niki nggih si 15, Bu. 15-an. Tinggi badan kurang lebih 70 dan yang merah ini 65 mendekati 70 dan 70 ini rata, dulur-dulur, dengan harga tuh 1.500.000-an. Bu, matur nuwun nggih informasi ini nggih. Mugi barokah. Assalamualaikum, Bu. Salam. Mbah Kung nderek mboten nih, Bu? Derek mangan. Oh, Mbah Nangin derek. Nanti kita ketemu dulur-dulur nggih. Semoga bermanfaat informasi dari Bu E, bisa jadi bahan pertimbangan dalam pembelian ternak yang ada pada hari ini. Oke, dulur-dulurku nggih. Pada hari ini para dulur-dulur, para pedagang, para masyarakat Desa Ngumpul dan sekitarnya kalau mau beli poelan nggih di Pasar Ngumpul sudah menyediakan ramai, dulur-dulur nggih. Nanti kita akan ke sana untuk mereview harga-harganya. Dan kita berlanjut, Mas Jendil. Nun sewu, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, sehat, Mas? Alhamdulillah sehat. Kita ketemu sama Pak Mun lagi ini Ya. membawa kambing jumbo yang kemarin kliwon, eh, kemarin pon nggih. Ya. Membawa monster. Niki jumbone jenengan pinten, Mas Mun? 3000 bisa dinego. 3000 masih bisa dinego. Niki manak ping pinten kinten nggih? Ping kalih. Dua kali laktasi, dulur-dulur, nggih, dengan harga 3000 masih nego. Ngoten niki kinten-kinten nete pinten? Net dikurangi 200. Berarti 28 nggih. 28 net, dulur-dulur nggih. Jumbo 2.800.000 net. Matur nuwun, assalamualaikum. Ya, terima kasih. Oke, dulur-dulur nggih, semoga bermanfaat informasi dari beliaunya, bisa jadi bahan pertimbangan dan yang kemarin nomornya sudah tercantum, dulur-dulur nggih. Dicari, ditelusuri Mas Mun. Oke, dulur-dulur nggih, semoga bermanfaat informasi semuanya dan kita akan berlanjut. Oke, dulur-dulur gue. Kita berlanjut. Nun sewu, assalamualaikum, Mbah Kung. Assalamualaikum. Sehat, Mbah? Nggih, siap. Alhamdulillah. Niku tasih dangu. Iya. Nggih. Niki doron jenengan pinten, Pak? Takon laku tuku 1050, Mas iki. 1050 belinya, berarti kalau dibeli 11 atau setengah. 11 setengah dulu nggih. Heeh. Masih doro, Mbah, nggih. Doro-doro. Tinggi badan kurang lebih 75 dulur-dulur nggih, masuk panjang badannya, kepala hitam, cocok untuk indukan nggih, dulur-dulur nggih. Tinggal pejantannya gimana nanti masuk. Mbah No, matur nuwun nggih informasi yang jenengan nggih. Amin. Mugi barokah manfaat. Assalamualaikum, Mbah. Waalaikumsalam. Oke, dulur-dulurku, berada di Pasar Ngumpul Ponorogo nggih, kambing PE. Ini telinganya lempit, pasungnya bluwer, nggih. Calon jantan atau pemacek, nggih. Dan ini kabarnya punyanya Mbok Tun, nanti kita tanyakan. Dan ini juga dulur-dulur nggih, telinganya panjang ler nggih. Kambing PE di Pasar Ngumpul Ponorogo. Mantap, dulur-dulur nggih. Ini pasungnya ada. Harganya nanti kita tanyakan, dulur-dulur nggih. Nun sewu, Mbok Tun. Assalamualaikum, Mbok. Waalaikumsalam. Nggih, sehat, Mbok, ya? Siap. Gantengane jenengan ini pinten, Mbok, ya? 2.300. 2.300, sing niki? 2.800. 2.800, dulur-dulur nggih. 2.800 niku saged nego nggih, Mbok? Harga pas. Harga pas. Niki umure pinten, Mbok? Umure kira-kira setahun. Setahun belum ada, Mbok. Belum poel toh? Udah. Udah poel? Oh, udah poel nggih. 1 tahun lebih, dulur-dulur nggih. Setahun lebih, semoga bermanfaat informasi dari Mbok Tonnya nggih. Dengan harga niku 28, 28. 28 dan 23. 23. Mbok Ton pinten ekor, Mbok? Dua ekor ini. Dua ekor. Mbok Ton yang bernama di Jantis Laung nggih. Jati Saung. Jati Laung, semoga bermanfaat, dulur-dulur nggih. Cari Mbak Tonnya ya, bagi yang mau menelusuri nomor HP-nya mboten apal, Mbok. Kenapa? Mboten apal. Oke, Mbok, nggih, suwun nggih. Assalamualaikum, Mbok, ya. Waalaikumsalam. Oke, dulur, mantap nggih. Untuk calon pemacek, untuk pemacek, dulur, bukan calon, ini sudah powel nggih ternyata. Untuk para petani cocok, dulur-dulur nggih. Dulur, kita melangkah ke selatan nggih, ke arah Boyolali, dan kita ketemu sama babon anak nggih. Dan ini punyanya Mas Bambang, coba kita tanyakan dulur-dulur nggih. Masih menyusu, dulur-dulur real, dengan anak dua ekor warna merah. Ekor wedok-wedok. Nggih. Mas Bambang, nun sewu, assalamualaikum, Mas. Waalaikumsalam, Mas. Nggih, sampean nyumet rokok riyin. Oke, monggo. Kamu teko. Oke, nun sewu, setu wage niki hargane pripun, Mas? Oh, harganya biasa, Mas. Biasa ngene iki. Nggak ada peningkatan, Mas. Oke, dulur-dulur nggih. Dan nun sewu, Mas Bambang, niki babon anake pinten, Mas? Babon anak ini harganya 26. 2.600.000, anake jantan atau betina niki? Betina, betina, betina. Anaknya wedok kabeh loro. Anaknya betina semua dengan harga 2.600.000. Dulur-dulur, masih bisa dinego dari Mas Bambang. Yang lainnya nanti kita cantumkan dulu, nanti update nih. Bagi dulur-dulur yang berminat atau mau menelusuri atau yang mau jual beli ternaknya kambing, apalagi ini mendekati bulan besar, dulur-dulur nggih, yang mau mencari poelan, monggo dihubungi beliaunya. Dan ini anaknya kira-kira anak umur pinten, Mas Bambang? Anak umur 3 bulan. Anaknya umur 3 bulanan, dulur-dulur ya. Betina semua dengan harga 2.600.000. Nggih. Enggak, Mas Multi, yang nomor pripun iki? Monggo sampean tumbas ya oleh. Ya nggih. Oke. Mas Bambang. Niki seumpama petani mau menelusuri, Mas, monggo diupdate nomor jenengan, Mas. Oh, nomornya 0852 3224 6944. Oke, dulur-dulur, itulah nomornya Mas Bambang. Bagi dulur-dulur yang berminat, monggo dihubungi beliaunya. Semoga bisa jadi bahan pertimbangan dulu dengan harga 2.600.000 masih bisa dinego, anak dua ekor betina warna merah. Betul pinten ekor, Mas? Tuh, 6 ekor. 6 ekor. Pun telas. Pun, kantun 3 ekor. Kantun 3 ekor. Pundi malih, Mas? Niki kita babon anak malih niki. Iya. Nah, ini ada lagi, dulur-dulur. Niki pinten regane niki? Oh, niku 25. 25, anake Anaknya lanang sitok. Lanang. Oh, ini anaknya. Anaknya jantan satu seekor, dulur-dulur nggih. Usia kira-kira ya 2 bulanan. Dan ini indukannya warna merah nggih. Kambing Jawa Randu, semoga bermanfaat dengan harga pinten, 26? 25. 25 masih bisa dinego tentunya. Bagi dulur-dulur yang berminat, monggo, linknya Mas Bambang yang bernama di Balong sudah terupdate, ditelusuri, dulur-dulur nggih. Siap melayani dimanapun berada nggih. Mas Bambang, matur nuwun nggih informasinya nggih. Sami-sami. Mugi barokah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampun ngopi no dereng nih? Oh, enjing wau pun, sakniki dereng. Oh, sakniki dereng. Oke. Suwun, Mas Bambang, nggih. Nggih. Oke, dulur-dulurku, semoga bermanfaat informasi dari Mas Bambang yang membawa kambing babon anak, anak jantan, anak betina dua ekor dan anak satu ekor jantan. Monggo dulur-dulur nggih. Oke, dulur-dulur, babon ayu warna merah jerabang, dulur-dulur nggih. Langsung kita tembak beliaunya. Assalamualaikum, Mas. Nggih, waalaikumsalam Mas. Nggih, sehat, Mas. Sehat neng Ya. Sarapan. Sekedap malih. Dangu mboten panggih niki. Nggih, nggih. Nuwun sewu, ayunane jenengan iki pinten, Mas? 23 Mas. 2.300.000 warna merah. Niki jenisnya kambing Jawa Randu napa kambing Jawa? Nggih Jawa Mas. Kambing Jawa nggih. Randu, nggih. Jawa Randu, rewas-rewasnya ada, kondisinya birahi dulu kelihatannya nggih. Nggih. Ada upit-upitnya. Siap kawin. Nggih, siap kawin nggih. Masuk telinganya ya bagus nggih, seimbang. Tanduknya juga mantap. Tinggi badannya pinten, Mas, niki? Pripun? Tinggi badan pinten niki? Ya sekitar 65. Niki doro napa anu, Mas? Doro tasian. Masih dere, dulur-dulur doro nggih. Masuk badannya dari Mas Tekad. Mas, niki seumpama ada yang menelusuri, monggo diupdate nomor jenengan, Mas. 082 132 126 262. Oke, dulur-dulur, itulah linknya Mas Tekad nggih. Beliaunya pedagang gandengan, doro ayunan nggih. Indukan, beliaunya siap melayani dulur-dulur nggih. Beto pinten ekor, Mas Tekad? Pripun? Beto pinten ekor? Niki gadan jenengan. Ekor. Tinggal 3 ekor. Niki gadan jenengan. Nggih, Pinten niki, Mas? 3000 Mas. 3000 dulur-dulur nggih. Masuk niki laktasi berapa kali? Tasik dhewe niki ya. Dere kan? Nggih. Dere dulur, dere calon jumbo ini dulur-dulur nggih, warna merah, mantap, tinggi badannya enten 80. Sekitar 70. 75 niki. 75 lah. 75 nggih. Masuk di kambing Jawa Randu dulur-dulur nggih. Pasungnya jos, Bos. Pasungnya masuk. Nggih, masuk, bagi yang berminat monggo ditelusuri, dihubungi. Sing nika gadah jenengan? Bedane bos nika. Oh, gadane Mas Imam. Oke, nanti kita tanya nggih. Tak nika lho. Oke, dulur-dulur gue, informasi dari Mas Tekad semoga bermanfaat. Nggih. Mas Tekad, matur nuwun nggih informasine nggih. Mugi barokah. Sama, Bos. Assalamualaikum, Mas. Waalaikumsalam. Oke, dulur-dulur gue, langsung kita ketemu, terus sudah langsung kita spill dari beliaunya Mas Imam. Mas Imam, nuwun sewu, assalamualaikum, Mas. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas. Nah, niki ajake ketok ceria iki wis batine akeh iki. Alhamdulillah. Pokoknya senajan ora payu panggah ceria, Mas. Oke, dulur-dulur gue. Kayane marang kita. Setu wage niki pripun hargane pasar niki? Hargane panggah ndledek. Panggah ndledek. Nggih. Mas Imam. Niki poelan napa bibitan, Mas? Poelan, Mas. Poelane ndledek Nek niki. tanen rodok ada peningkatan. Ada peningkatan tanen. Oke, nun sewu, Mas. Induane ayu niki pinten, Mas? Niki 3 juta towo, Mas. TB 85-an niki. Nggih. Doro napa pun laktasi niki? Sedoro, Mas, niki, Mas. Masih dere, dulur-dulur nggih. Masih doro. Tinggi badan pinten no? 85-an, Mas. 85-an dengan harga 3000 masih di nego. Iya. Oke, dulur-dulur, bagi yang berminat menelusuri untuk calon indukan jumbo, dulur-dulur nggih. Silahkan dihubungi nomornya Mas Imam. Monggo diupdate, Mas ya. 085 770 053 421. Oke, dulur-dulurku, itulah linknya Mas Imam yang berada di Karangan Balong Ponorogo, dulur-dulur. Betul pinten ekor, Mas? Dalem? Betul pinten ekor nih, Bang? Jantane 4 ekor, betinane 1 ekor. Jantane 4 ekor poelan. Poelan nggih. Poelan. Dan bagi dulur-dulur, bagi yang mau mencari korban nggih, kapan saja Mas Imam siap melayani dulur-dulur nggih. Dan kita lagi mereview harga ini doronan dulur-dulur nggih. Nanti kita akan ke sana untuk kita review. Mas Imam, matur nuwun nggih informasi saking jenengan, mugi barokah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, dulur-dulurku, mantap Mas Imam nggih. Oh. Oke, kita berlanjut. Dan lama kita tidak menemu sama Mbah Yai, Mbah Nain. Assalamualaikum, Kung. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alus, Mas, iki. Sehat, Mbah? Ya ya halus Iya, pol iki. alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Niki wong beto pinten ekor, Mbah Kung? Piro tuh? Gon 6, Mas. Sing, Iya. sing niki gadah jenengan to, Mbah Kung? Iya iki. Niki pintenan, Mbah? Iki 24. 2.400.000 dan dilihat sama Kange nggih. Pripun, Kang? Niku hamil muda aja, Bang? Kayaknya. Nggih, pliket niku ketoke. Niki harganya pinten, Kung? 24 aja dikasih deh sana. 2.400.000 sudah dikasihkan dulur-dulur nggih. Dan ini tinggi badan kurang lebih 65 mendekati 70, calon indukan jumbo dulur-dulur nggih, tebal badannya. 14, Mas. Ini ki pinten, Kung? 14 aja dikasih. 1.400.000 sudah diberikan sama Mbah Nangin. Sing niki Mbah Jerum niki, Mbah. 11 sih, Mas. 1 juta? 100. 1.100.000 warna kepala hitam dulur masak masuk. Semoga bermanfaat informasi dari Mbah Nangin. Amin. Amin. Cepat laku, barokah nih rezekinya. Amin amin ya robbal alamin. Mbah Nang ini beralamat di timurnya kantor Pos Balong ya, Mbah. Iya. Linknya sudah terupdate dulur-dulur nggih, sudah tercantum. Monggo ditelusuri video yang di Pasar Ngumpul Ponorogo dulur-dulur nggih, Mbah Nangin sudah mencantumkan nomor linknya dulur-dulur nggih. Wong loro maneh nggon iki. Nganu mados jenengan, Pak? Iya, wedumu kowe Mbah Nangin paling standar. Oke, memang nggih. Jualane, Mbah. Oke, dulur-dulur nggih, semoga bermanfaat informasi dari Mbah Nangin. Mbah Nangin, Bangkit Wijaya matur nuwun nggih informasinipun, mugi barokah nggih. Doane Mbah Nangin dan Wijaya niki sukses. Amin amin ya rabbal alamin. Dan semanten ugi Mbah, jenengan tetap sehat nggih. Amin. Sehat, rezekine lancar terus, barokah. Suwun nggih, Mbah. Assalamualaikum, Mbah Kung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, dulur-dulur, terima kasih kepada Mbah Nangin yang sudah memberikan informasi mengenai harga-harga kambing dulur-dulur nggih. Oke, dulur-dulurku. Barusan kita review harga doronan nggih, indukan, babon anak dan bibitan jantan. Semoga semua tadi bisa bermanfaat sebagai bahan pertimbangan dulur-dulur nggih. Ketentuan harga ditentukan dengan kondisi fisik kambing yang akan dibeli. Tetap berhati-hati, waspada dan teliti. Dan kita akan berlanjut dulur-dulur untuk mereview harga poilan yang ada pada hari ini. Coba kita tanyakan, kita cari pedagangnya dulur-dulur ini. Ramai pada hari ini yang di Pasar Ngumpul. Semoga masyarakat bisa terbantu untuk yang kesusahan mencari kambing poilan untuk korban dulur-dulur nggih. Ramai hari ini dulur-dulur. Dan kita bisa lihat Pak Eni, Pak Ri dan Mas No. Dan kita ketemu sama Mbah Ni. Mbah Ni, nuwun sewu, assalamualaikum, Mbah. Waalaikumsalam. Nggih, sehat, Mbah? Siap. Nggih, dangu mboten panggih niki. Ya piye lho, ya ora tau oleh kuwedhi. Oke, dulur-dulur. Beto pinten ekor niku? 5. Oh, tasih utuh. Pundi, Mbah? Bang ini niki ta? Oh, niku kalih Mas Budi niku ta? Oke. Oke, kita mulai dari niki. Niki pinten, Mbah? 3000. 3000 dulur-dulur nggih. 3000 ada Mbah Nen nggih. Oke, Mbah, kula tak nyambut gawean nggih. Dan ini dulur-dulur 3000, Mbak nih. 3000 dulur-dulurku yang berada di Pasar Ngumpul Ponorogo. Nggih, tinggi badan 80, 85 up, 80 up dulur-dulur nggih. Karena bisa patok lihat nggih. Ini besinya 50 dan naik masih mendekati 30 dulur-dulur nggih. Oke, dulur-dulur, semoga bermanfaat informasi dari beliaunya. Dan niki pinten, Pak nih? 2.300.000 dulur-dulur nggih. Poel, Pak nih nggih. Poel dengan harga 2.300.000. 33. Oh, 33, maksudnya murah men. Aku ngono. Oke, salah sebut dulur-dulur nggih. 33 yang ada di Pasar Ngumpul dulur, mantap, kambingnya tebal, tinggi badan 85-an. Ingkang niko 3.200.000. 3.200.000, Mak. Oh, oke, dulur-dulur, memang murah hari ini nggih. Ini biasanya kemarin kalau di Moroto 35-an dulur-dulur nggih. Memang turun harga poilan pada hari ini dulur-dulur nggih. Niku, Pak nih. 3 juta, warna putih, tinggi badan 75. Oke, banyak Pak nih bawahnya, gabung sama Mas Budi, nanti kita cantumkan nomornya. Niki pinten, Kong? 3.100.000 dulur-dulur nggih. 3.100.000, tinggi badan 80. Niki nggih ta? Sanes nggih. Oke, dulur-dulur nggih. Ada berapa ekor nanti kita tanyakan. Oke, Mbah Kong, rego niku wau sedaya saged dinego nggih? Bisa. Masih bisa dinego. Niki yang membutuhkan poilan linknya masuk sama Mas Budi nggih. Mas Budi. Oke, nanti kita tanya sama Mas Budi nggih. Mbah Kong matur nuwun nggih informasine nggih. Mugi barokah Mas nih. Assalamualaikum Mbah nih. Dan kita berlanjut sama Pak Ari. Pak Ari, nun sewu, assalamualaikum Pak Ari. Waalaikumsalam. Nggih sehat, Pak. Alhamdulillah. Beto pinten ekor niku, Pak Ari? 3, Mas. Pundi kambingnya? 1, 2, 3. Nah, ini dulur-dulur nggih. Dan ini Pak Juwari yang bernama di Sendang Jambon Ponorogo. Membawa tiga ekor. Sing niki pinten, Pak? Niku 35, Mas. 3.500.000, tinggi badan kurang lebih 80-an, dulur-dulur nggih. Tebal dagingnya, kambing Jawa Randu. Warna merah masuk nggih. Sing niku, Pak? Niku nggih padha. Niki 35-an sedaya. 3 juta. Dhewe niku 33. Yang paling timur 33 dan ini 35, dulur, sama posturnya nggih. Dan ini tebal dengan harga 3.500.000 dan ini 33 nggih. Berbeda sedikit speknya, dulur-dulur nggih. Semoga bermanfaat informasi dari beliaunya yang berada di Pasar Ngumpul Ponorogo. Tentang linknya nanti kita tanyakan. Mari, gadah nomor HP jenengan, Pak? Mboten gadah. Mboten gadah, alamatnya Sendang Jambon nggih. Jambon nggih. Pak Juwari yang beramat di Sendang Jambon. Pak Ari, matur nuwun nggih informasine, mugi barokah. Assalamualaikum, Pak Ari. Waalaikumsalam. Oke, dulur-dulurku, informasi dari Pak Juwari yang beramat di Sendang Jambon, monggo. Bagi yang mau jual beli poelan di cari beliaunya, dulur-dulur nggih, wilayah Sendang sekitarnya. Dan kita ketemu sama kambing poelan jerabang nggih. Maksudnya jerabang tanduknya. Dan kita ketemu sama Mas Yono. Mas Yono, assalamualaikum, Mas Yono. Waalaikumsalam. Nggih, sehat, Mas? Alhamdulillah sehat, Mas eh. Wah, dangu mboten panggih niki. Nggih, Mas. Oke. Niki kok tak sawang nyekel-nyekel poelan niki Nggih. Pinten regane, Mas? Niki 38 nego, Mas. 3.800.000 nego, dulur-dulur nggih. TB-ne pinten, Mas? Niki ya sekitar 90-an. 85 lah. 85 nggih. 85, dulur-dulur nggih. Badannya seperti gajah, Mas Long nggih. Masuk tebal memang, speknya bagus, ekornya jedor, ganteng, cocok untuk kurban bulan besar ini, dulur-dulur nggih. Semoga bermanfaat informasi dari beliaunya. Mas No, seumpama para petani yang membutuhkan poelan mau jual beli poelan, Mas, monggo diupdate nomor jenengan, Mas. Oh, nggih. 0882 2823 5674. Alamat? Tosanan Sumoroto, Mas eh. Oke, dulu itulah linknya Mas Yono yang berada di Tosanan Sumoroto. Bagi dulur-dulur yang mau mencari poelan atau apa membeli, nggih, jual beli kambing, silahkan dihubungi Mas Yono yang beramat di Tosanan Sumoroto, linknya sudah tercantum. Mas Yono, matur nuwun nggih informasi ini nggih. Nggih, sami-sami, Mas. Mugi barokah nggih. Amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Berlanjut kita ketemu sama Mbah No. Nun sewu, Mbah No, assalamualaikum, Mbah No. Waalaikumsalam. Nggih, sehat, Mbah? Siap. Alhamdulillah sehat, Mbah No nggih. Nun sewu, Mbah, poelan jenengan ini pinten regane, Mbah? 31. 3.100.000, dulur-dulur nggih, masuk tebal, tinggi badan 80-an, dulur-dulur nggih. 80 kurang sedikit, dulur-dulur nggih, 75-an, kambing Jawa. Kepalanya besar, kepuh nggih. Dengan harga 31 niku saged niku, Mbah? Saged, saged, Mas. Masih bisa dinego Mbah No yang beramat di Janti Slahung. Janti Slahung sekitarnya, monggo dihubungi beliaunya kalau mau jual beli kambing poelan. Semoga informasi dari beliaunya bermanfaat sebagai bahan pertimbangan membawa poelan Mbah Kakungnya dengan harga 3.100.000 masih bisa dinego. Dulur-dulur nggih. Mbah No, matur nuwun nggih informasine nggih. Mugi barokah. Amin. Sehat terus hingga laku nggih. Amin. Assalamualaikum, Mbah. Waalaikumsalam. Oke, dulur-dulurku, itulah sedikit informasi yang bisa Bangkit Wijaya Channel berikan. Semoga bisa bermanfaat sebagai bahan pertimbangan dalam pembelian ternak yang ada pada hari ini. Ikuti selalu, tonton terus video Bangkit Wijaya supaya tidak ketinggalan informasi tentang harga-harga kambing, dulur-dulurku nggih. Ketentuan harga ditentukan dengan kondisi fisik kambing yang akan dibeli, tetap waspada dan teliti. Harapan Bangkit Wijaya, dukung selalu video Bangkit Wijaya supaya bisa berkembang dan selalu bisa memberikan informasi tentang harga-harga kambing, dulur-dulurku nggih. Kalau ada kata-kata yang kurang berkenan dalam penyampaian di video ini, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Jangan lupa video Bangkit Wijaya share sebanyak-banyaknya, dulur-dulurku nggih, supaya dulur-dulur yang lain mendapatkan informasi tentang harga-harga kambing. Oke, dulur-dulurku, wah, karena waktu sudah merangkak siang, Bangkit Wijaya mohon undur diri. Ada kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.